bakso pitung ewu ber gelidingnya gede-gede ber gede-gede pitung ewu ini. Wah masuk ber go gejenengan pun ampun mas gejenengan pun mas gejenengan siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas berkat nama Allah yang Maha Kuasa, kita jumpa lagi di channel saya Aditya Putra Tama dari Banter. Aduh, salah. Ber, ini perjalanan nih di Mar. Batul. Neng Batul ber. Atap gulek sesuatu yang melesatkan. Ayo ber, ikuti perjalanan kita. Gas. OTW berburu kuliner Nusantara ber. Oh, anginnya sisih kulon cerah tapi ada noda dikit. Obat berbatul sisih kidul kulon won. Wah, kene iki nek wengi sunagung liwang-liwung iki ber. Wis tekan kawasan jalan di Mobili Barat iki ber. Sisih sasaran ibu ketemu iki ber. Gak boleh ketok panen iki ber. Jogonalan lor. Untung burung bibitan iki ber sing ewu ber. Sesek ber sing golek iki ber. Dalane saya sempit iki ber. Huhu, lotek tahu gulai bubur. Tutup ber. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tutup nggih. Pun rampung bulan nek landeng anu jam setengah pun tutup. Jenengan bubur nggih? Nggih. Oh, nggih. Nggih kata sik jam mriki nek kula nek namung nganggere mriki jam 10 mateng. Oh. Nek nganggere jam caketen pun tutup. Pun tutup niki. Geripun jam 12 nek pas kata-kata sik dibas ning terus tak tutup. Kadiyen pun dangu kula pun selawe taun kok ning anggere setengah jam setengah tutup. Oh, nggih. Ning Wonosari kula. Nen? Sekeng Wonosari mbah. Lah kok ada banget. Nggih, lah pengen raoske. Oh. Loteke jenengan. Niki buten enten turah-turahane mbah. Nen? Kulo sekeng Wonosari sing masakan wau. Lah pripun nggih? Diuleke tunggal porsi. Lah pun manut lek bumbu barang isih ning ya pulang pun yaketen wis ngomong enak. Oh, nggih. Nggih, kapan-kapan mawon nek ning nek kula njing Senen tutup. Oh nggih. Nggih. Jenengan kula wong anu kisah ajengten anu kula niku ten Bantul. Oh nggih. Ten Bantul niku kula niku kontrol wong kula piye penyakiten. Oh nggih. Mugi nggih asam lambung jantung. Nggih, mugi lekas sembuh sehat nggih, Mbah. Nggih, mugi-mugi sehat melakno. Oh nggih. Nggih sampun, Mbah. Nggih, monggo. Matur sembahun, monggo bareng, Mbah. Sehat-sehat nggih. Bareng. Nggih. Mbah, bareng. Matur sembahun. Nggih. Kita lanjutkan perjalanan lagi ber. Sejuknya bumi Nusantara ber. Tidak langsung. Kita mbok glo golek gantine ber, golek tahu guling. Tutup meneh. Libur ber. Saiki wis ora duwe tujuan ber. Iki golek apa sing kira-kira menarik terus mandek iki kok ber. Bakso 7000 ber. Wuh. Glindinge gede-gede ber. Kula nuwun, Bu. Tasih, Bu. Nggih. Kalih nggih, Bu. Kalih. Nggih. Komplit? Komplit. Sadean sampun dangu, Bu. Nek buka tempe iki belum, tapi sate nggih pun dang. Menawi bika jam pinten dugi jam pinten, Bu? Jam 9:30 nyampe jam 7. Oh, 7 malam. Nggih. Okay. Sepuluh ber. Wedi gede. 7000 iki. Mi tahu, mene putih kuning tahu sawi. Nggih. Nek mriki niki alamate pundi, Bu? Paten apa nggih? Paten. Paten niku mlebete pundi? Sumber Agung. Sumber Agung. Cetis kecamatane? Sumber
Agung Jetis. Oke Pak, mriki iki Sumber Agung Jetis ngoten niku. Lah mungkin ada sing tanget lho, Bu. Paten. Paten. Paten Sumber Agung Jetis, Jetis Bantul. Nggih, Mak mriki, Bu. Aroma bakso ini ber pitung ewu bakso ini semuanya gede nih. Wah, masyuk ber. Saya ber, ini panggungnya, aduh keceblok. Panggungnya kepenak ini. Yang buk ini, sehilir ini ber. Atur sebanun, gini. Super. Eh, bakso ini pitung ewu wi, mekrok-mekrok. Om, mudhar bareng Om. Saestu lho. Nggih. Eh, bakso mboten marki lho. Nggo. Matur nuwun. Yo, Om. Jenengan. Pun. Ampun Mas. Weh, mboten jenengan. Pun. Weh, Mas. Jenengan. Siap. Mboten ngangge repot sekecake. Monggo sekecake, Om. Mantap. Siap. Wagi ber bakso 7000, 7000 isine kuwi. Gede banget ber baksone. Wuh. Ana mie putih, mie kuning, sawi karo tahu sik tak aduke sik. Wagi ber tak icipi sik ber kuah polosane ber. Bismillah. Ber, ini tahu nih ber, ini tahu nih. Tambah sambel ber, iber tambah sambel ber, set. Saya punak kepet keseng, ini tambah sambel. Seki tambah kecap. Yes. Dicolok saus sithik sel nah iki sik ber diaduk sik ber iber sik ber tak cocole kerupuk iki sik sik iber dicocol kerupuke Wah, ini mine. Wah, iber mine ber. Sik ber tak cipuke ber mi putih karo mi kuninge tak campur. Aku kuwe. Bakso karo sawi ini ber. Nah ini gonge ber. Gonge ber bakso ini meh setengah mangkok gede ini ber. Ini karo bakso ini ber. Wah, tak irisnya sih ber. Ah, ini karo bakso ini ber. Wah.
lampu. Wah, ber bakso pedes-pedes ngeteh sik ber. Alhamdulillah jadi banget ber. Kiper. Bloko suto sik ber. Sehat tentrem bloko suto. Sesebutan Om. Siap. Rah towo-towo madang dhewe. Siap, sukses go. Dareke amin, sukses juga sehat. Amin, amin. Kudu di gas. Usahakan, Mas. Jenengan iki semangat, Om. Amin, sehat tentrem selalu, Om. Amin. Ngatos-atos ya, Om. Dareke. Siap, siap. Sukses juga kagem jenengan. Semangat. Pak, pun dar-dereng pak, pun dar-dereng bakso gini kerso betul pak, siap bu, sampun bu sampun gini baksonya 3 gini 3 3, 21 gini, tambah bapak is tunggal jenayan damel gini bapak is gini 28 gini apa? Gini, ini atau nih pas mbak Tenanten ini kembaliannya ke jenengan mawon matur sebanun pareng gih oke, semua nih mas pak pun kalau pesen gih pak gue pak sehat-sehat pak pareng pak.